Berada. Kita beri Yo, arep yen ngene ra apa tadi? Berantakan ngene iki bae. Aku ini aku mau ndi berputar kene. Lho, kan sewu. Ya monggo Nana. Murah. Nggih. Orang pancen. Belum masih apa-apa belum masih. Awak elek. Elek kesalahan. Ini perbadowo ini. Nggih. Panas. Ya kula niki pun anu Pak Mas. Kon morat-marit sedaya. Kocur niku mboten sing jujur. Mawut kan wis sedaya. Lah. Padahal kita nek laptop ya tuh. Aku kok mesti bengok-bengok. Ora ra, iki ben anu saraf-sarafe ben anu. Aduh, kena nih, aduh. Anu nak mau dipicet kok mau menang ae lho, Mbak. Wah, tekan ya pas rusuh lho. Wah, gila aku delok. Delok di Aku buku kok mesti bengok-bengok aku. Waduh, ampun ngono. Aduh. Ora tekan gini guys. Aduh. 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 Aku kesel-kesel. Nopo, ngono. Nggih. Jadi bayar bagi ibu. Nggih. Niku terus di kan rapi ning pisan sakal lagi mlaku mabuk to. Paro, paro mbok sebat rapi ini. Lah kok wis mlaku to. Sesuk kerja. Wah, wis mlebu niki bulan. Kok ampun langsung kerja. Nggih. Dibawa ke pedang apa? Boten ke pabrik ke anu. Apa jenenge mumet anu nih. Pertigone kumat. Lebih jadi tumpu ibu niku terus jare kancane nyaduk meja. Sing kene niku paling nggih nyaduk meja sing banter niku. Terus lo coba irang niku. Jauh bela kaya lo. Aku ora bengok. Aku gitu sayure bengok. Bener.
Ini kue matuk dengan yang bukan nyegel langsung ke mari saka. Apa? Oh. Di wah, berarti kalau mau ngumpet kok jual terapi. Boten tengok ya. Oh, nggih, sambat. Dia sahabat ya. Nggih. Dewa wae watos ya. Asik untung. Ya iki. Wong klaten. Iki mboten sikile mboten lho. Nggih minum. Nah, iki pada tengger iki. Sikil iki bekas sikil sak puisen iki, dua tengah iki. Kula nang Pak ini Kok gak iso terus turu. Lah iki niku lha iki sing dipijeti tengger iki. Niki, iki dendring tengah. Kok Pak. Iku iki buat bagian wisor kabeh arahnya tengger iki niki. Iki. Itu wisor. Jadi bisa mengkiri antaranya dewi, ya. Nek boten ngoten boten saged turu. Aduh, kataku sewarna apa bisa nih? Sewarna bisa. Kan dia nggak ngerti. Oke, Kendele apa ngajene wis ulah sodol. siapa pak boleh. Pon kan dia. Bos suara kurang tahun lebih. Loh. Masa tuh mama Lah jamane corona. Kurang aku pun perayo. Saya rata rata lek. Mana yang rata lewat aku ngono. Jadi sebut perai. Kae lho. Sinten? Jenengan Kula nggih kali minggu pindah macet. Anu. Kali minggu kan kali minggu. oh wajib banget kan perai. Buatan mesti. Iki ora pengen bodoh. Sudah yo, itu. Pun semua ya. Semua apa di pai? Cuma apa lagi? Lagi ya. Oke. Bu ini Pak. Nggih, Mbak Yuni niku. Mbak ini kandung. Nggih ta. Niku dene mari tabel gitu ngriki. Golek kula peh mahfud. Mudah-mudahan itu agak ada motor kepulauan. Kayak terpusat buka. Kandung ya? Nenek kandung. Nggih. Wah. Itu perlu krosor. Kita Tuh. Ini kalau sih ada batu dari sini. kaku. Ini masa angin loh. Ini kata ini lagi dipijeti kata mek dianu tok kerok ya mega. Nggih. Kau ini urate tuh. Nah ini yang kemarin ini lor nih jek nih. Mosok wis bar mari sedilu balik nae. Lah yang jelas Pak. Malih tempur. Kon. Alhamdulillah. Waras.
mau teko loro. Ya sampe tuh pasti terpaksa tuh ati. Lah niku wae badhe medal Pak Aku Menteri nek kula. dan niku mulie ora kena ditamtok nih. Cuman tak jak mumpung prei. Ayo Tapi tenjawi kan ketinggal tiyang kono sing disawang wong sing Pak Menteri iso lungguh. wong bakal Nek lungguh wis kangelan lho tertentu. Betul kresek lho.